Terus pundi sagede kula niki slamet. Sagede kula niki saged lulus. Kayane Nabi dawuh sing penting nderekno aku. Ikutilah aku. Walaupun amalmu sedikit. Walaupun amalmu sedikit. Iktadibi. Ikutono ku dhewe sing tak lakoni lakonono. Nggih kongkon pas nggih mboten saged. Sagete namung mirip-mirip. Kanjeng Nabi seneng menyampaikan ilmu tiruan. Kanjeng Nabi seneng golek ilmu tiruan. Kanjeng Nabi welas fakir miskin tiruan. Kanjeng Nabi welas anak yatim tiruan. Nggih, kanjeng Nabi seneng jamaah tiruan. Iktadibi. Ikutono aku walaupun amalmu sedikit. Nek dikongkon podo mesti mboten saged. Sing penting saged mirip-mirip. Iji nomor loro lesanmu jogon aja sok ngelokno kanca. Lesanmu jogon aja sok ngelokno kanca. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa dina lahusna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa maddana bi'asrarihi wa a'ad alayna bi'barakatihi amin ya rabbal alamin. Halaman 1165 munajat yang ke-28. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi takun dasa ridoka an takuna lahu illatun minka fakaifa takunu lahu illatun minni. Antal ghaniyu biratik an ayyasila ilaikan naf'u minka fakaifa la takunu ghaniyan anni. Ilahi duh pangeran kula taqaddasa moho suci aitanazzaha tegese bersih apa ridoka ridho panjenengan wa utawi ridoka iku al ihsanu agawe bagus au iradatuhu utawa iradai Allah maha suci an antakuna saking yento ono ikulahu tetep kadwi ridho apa ilatun ilat nah siatun kang timbul mingkasatun panjenengan wa illalamun boten lakunta mokoyak tine wonten panjenengan iku muhtajan hajat ilatil kau ilah
dateng ilat kolowau. Litakan malah supaya sampurno penjenengan pihak lawan ilat. Bakraifa moko kados undi takunu wonten panjenengan. Takunu wonten ikulahu kedue ridoka opo ilatun ilat minne saking kulo. Kaamali kados pinten-pinten amal kulo. Wahwali lan pinten-pinten hal kula. Faridul maula mongko utawi ridho. Ridhane bendoro. Ini ku Gusti Allah. Ikula yatawakofu. Orakan dek. Apa ridho ala sababin ingatasi sebab. Wala ilatin lan ora ilat. Faridahu balik utawi ridane Allah. Wasuhtuhu lan bendune Allah. Ikuhuma utawi ridolan suhtu. Iku sababun dadi sebab. Li'ak malil amilin maring piro-pro amali wongkang podo amal kabeh. Husniha rupane bagusya amal. Wasai ialan olone akmal. Rodia ridho sopoloh angkomin saking kaum. Pastak malaku mongko. Gunaaken. Mongko nungkulaken. Nungkulaken sopoloh ing kaum. Fi hikmati ing dalem lumadi Allah. Basahi tonan bendu sapa Allah ala qomine ngatasé kaum. Pasawalahum mangkonungkulaken sapa Allah ing kaum bima kelawan barang yubidu kang ngetuhaken apa ma an hadrati saking pengayunane Allah. Anta utetengen ikwal ghaniyu dat ingkang sukih bidhatika kelawan dat panjenengan. An ansila saking yento tumeko ilaika maring panjenengan tumeko dumugi ilaika dateng dengan opo nafku manfaat mingka saking panjenengan. Fakaifa mengko kados undi lata kunu boten wonten panjenengan iku hunian dat kang sukih ane saking kula. Hadza utahe kidawu iku kataklili kaya dadi taklil. Dadi alasan lima maring barang koblahu kang ing dalem sadurunge hadza. Hadza ku sing antal huniyu bidzatih. Sakdurunge ridoka takondasa ridoka an antakuna lahu illatun. Waqasdul musannifi utawi sejane musannif biadil munajati kan iki munajat iku al istirdo'u amrih ridane Allah. Wal isti'tafu lan amrih welase Allah. Wa talabul musamahati lan nyumrih kemurahan. Wa tajawuzi lan nyumrih pengapura an akmali saking pira-pira amali musonef almatkulati kang kalebun ilat. Wahwalihi lan pira-pira tingkah batine musonef almaklulati kang dilebone penyakit.
Tuhanku, Maha Suci keridoanmu itu akan tergantung pada suatu sebab daripadamu. Maka bagaimana akan bersebab daripadaku sedang engkau zat yang terkaya dengan zatmu sendiri? Tidak akan datang manfaat kepadamu dari kamu sendiri. Maka bagaimana mungkin engkau membutuhkan sesuatu daripadaku? Para bapak perlu memahami kalimat per kalimat sugal takut dasa tu maha bersih artinya tidak mungkin terjadi. Maha bersih, tidak mungkin terjadi. Bapak pejabat itu bersih, bersih dari korupsi. Bapak pejabat itu bersih dari korupsi. Bersih dari korupsi adalah tidak mungkin terjadi korupsi. Contoh niku, contoh bersih. Maha bersih Allah dari sifat kurang. Artinya tidak mungkin Allah itu mempunyai sifat kurang. Sini ridho Allah. Ridho yang dimaksud di sini apa? Ridhoku sing dimaksud kebagusane Allah. Utawa sing dimaksud iradah Allah, kehendak Allah. Ilat. Ilat niku alasan utawa sebab. Ilat ambek sebab niku sami. Bagi tengguri enten lagi ilat malih. Ilat sing tengguri niku tegese penyakit. Tegese penyakit. Iki memahami kalimat per kalimat riyin. Para bapak, ilat niku alasan, alasan utawa sebab. Sebab niku nopo? Wasfun wujudiyun au adamiyun dohirun mundobitun mu'arifun alal hukmi. Sebab niku sifat yang ada. Sifatku ono atau tiada. Sing jelas
sing iso dipelanggeri, sing meruhno maring hukum. Ku jenenge sebab. Sebab ilat. Hukum yang pertama khitan iku apa? Khitan ku nyunati ku, nyunati. Sunat wong lanang, sunat wong wedok, iku hukum yang pertama itu haram. Kok haram? Ilate apa? Sebabe apa? Lha sebabe apa kok dihukumi haram? Wong wedok ya apa maneh dihukumi haram? Sebabnya nomor siji buka-buka aurat. Nomor loro ndelok aurat. Nomor telu demek-demek aurat. Nomor papate melukai jasmani manusia. Sebabnya pohitan kok haram. Hitanku haram. Apa meneh wong wedok? Terus ndelok ikune wong wedok. Terus demek-demek ikune wong wedok. Terus melukai ikune wong wedok. Ki asal mulane haram. Nah banjur kok dadi wajib ilati apa ilat? Ilati ya sebab meneh. Ya ilate sebabe wong lanang nek ora disunati iku sisa-sisa kencing mengendap. Ora ilang, gak bersih. Kono sisa-sisa kencing tidak bersih, maka berarti nanti tubuh manusia tidak bersih dari najis. Oleh karena tidak bersih dari najis, otomatis sholatnya tidak sah. Nah, krono untuk persyaratan sahnya sholat harus suci. Pakaiannya, badannya, tempatnya dari najis, maka harus dihitan. Di pertama hukumnya itu apa? Haram. Akhirnya jadi wajib. Ini artinya adalah dua hukum yang tabrakan. Tabrakan antara haram dan wajib iku sing dimenangno wajib. Tabrakan satu sisi haram, satu sisi wajib, sing dimenangno wajib. Sak temene wong wedok sing bayeke mawang dudu bayek Jombang. Tapi bayek mawang. Pergo bayeke mawang ora iso metu. Piye wong mawang sing ketok bokonge. Bokonge bayek sing ketok. Ora iso metu. Bayeke mawang. Ya apa iki? Ya dioperasi. Operasi haram. Sebab apa? Operasi itu mengalirkan darah. Kedua adalah melukai anggota manusia. Jadi inna karomna bani Adam. Ingsun memuliakan anak Adam. Memuliakan anak Adam itu ada termasuk haram mengalirkan darahnya. Haram melukai anggotanya. Dan dioperasi itu namanya melukai anggota, mengalirkan darah, makanya haram. Tapi kapan ora dioperasi berbahaya atas ruh. Ruh
Ruh-ruh itu wajib menjaga. Wajib menjaga ruh itu wajib. Oleh karena wajib menjaga ruh, haram orang membunuh orang lain. Haram bunuh di diri. Untuk apa menjaga ruh? Nek kapane bayi emalang gak iso metu, dipaksa, diperusa ya apa? Mungkin anake mati. Mungkin ibu ema mati. Mungkin kedua-duanya. Nah, oleh karena menjaga ruh iku wajib, bisanya selamat harus operasi. Bisanya selamat harus operasi. Iki jenengi sebab menyelamatkan ruh. Iki jenengi sebab. Utawa ilat, maka operasi tambah wajib. Jenengi hukum wajib dan haram tabrakan. Maka dimenangkan wajibnya. Wajib. Loh, alasannya yang pertama, ilatnya tadi apa? Haram operasi. Ilatnya satu, mengalirkan darah. Dua, melukai anggota. Nah. Kemudian ilat yang kedua, atau sebab yang kedua, kok jadi wajib? Karena apa? Karena menjaga ruh. Dari satu sisi haram, dari satu sisi wajib. Maka yang dimenangkan adalah wajib. Berbapak kalau pengen nek teng omah niku beli jamak kosor mboten? Nun? Nek teng omah boleh mboten jamak kosor? Jamak iku dua salat dikumpulno jadi satu dalam satu waktu. Nek kosor 4 rakaat tinggal 2. 4 rakaat tinggal 2. Nek kula panjenengan bepergian. Di mana bepergiannya sudah ada 80 km. Iki boleh jamak mboten? Boleh jamak mboten? Asale tidak boleh jamak, kok bisa menjadi boleh jamak? Ilate apa? Alasane apa? Alasane bepergian. Alasane bepergian. Bepergian safar itu namanya ilat. Ini yang bisa menunjukkan hukum. Jenek 80 kilo jamak. Boleh. Kosor, ya boleh, tapi tidak baik. Kalau sudah 120 kilo perjalanan, mboten sudah begitu, yang akan ditempuh, itu 120 kilo. 120 kilo akan menempuh 120 kilo upamane Jumbang Rembang itu lebih dari 120 lebih Jumbang Rembang aku arep neng Rembang karena tujuan bepergian sampai di Rembang kalau dukur lebih daripada 120 kilo maka lebih baik kosor daripada itmam. Api kosore katimbang itmam. Katimbang nyampurnakno. Lho, dah kula nembe berangkat saking Jumbang dugi babat nih Pak. Napa mun kenging kosor? Boleh. Karena jarak yang akan ditempuh lebih dari 120. Asal dengan sampun medal saking disane pun kena kosor. Upamane tambak beras, sampai penduduk tambak beras, dugi ngerawan, kerawan itu tambak beras anes, kerawan tambak beras anes,
maka berarti sudah keluar dari desa tengrawat mun kenek jamak koso. Mboten kok kudu sudah menempuh 120 kilo mboten. Tapi jarak yang akan ditempuh. Nah, kalau Bapak boleh kosor sebab apa? Boleh jamak sebab apa? Niku jenenge sebab atau ilat. Nggih. Iku jenenge sifat yang ada. Yang bisa dibatasi, yang jelas, yang menunjukkan pada hukum. Pun saniki masalah imbalan. Masalah imbalan mboten bahas hukum. Suruh Bapak ono majikan. Majikan niki ngongkon buruh. Buruhe kongkon kerja bangun omah. Nggih. Bangun omah. Nalikane arep kerja niki mun akad-akatan. Berangkate mulai kerja jam piro? 7. Istirahat jam 12. Mulai kerja maneh jam 1. Istirahat jam 4. Ongkose piro? Ya, ongkose 50.000. Urus Bapak. Umpamane pekerja niki mboten kerja. Baru akad-akatan tok, nggih. Niki majikan wajib bayar mboten? Men? Tasi akad-akatan tok tapi durung kerja. Wajib bayar mboten? Bareng akhire wis kerja, majikan wajib bayar mboten? Wajib bayar alasane kerja. Ngoten. Kerja iku jenenge sebab. Kulo takon jenengan, nggih. Takon jenengan. Kerja kali bayarane kerja niku dhisik pundi? Nun? Kerja kali bayarane kerja dhisik pundi? Dhisik kerja. Maka berarti Pak Majikan harus bayar pekerja. Ini ilatnya adalah kerja. Sebabnya adalah kerja. Nek ngono dhisik kerjane daripada wajibnya pembayaran. Nah, para Bapak Habib. Ilat sebab. Saya ini ngomong cara syariat. Bau pekerjaan. Saya ini ngomong ibadah. Ibadahku ono ibadah syariat, ono ibadah hakikat. Menurut Bapak, ibadah yang hakikat sing ndadekno mlebu swarga. Ibadah yang syariat sing ndadekno mlebu swarga. Niku kalih-kalih wonten dalile Al-Qur'an, wonten ugi dalile hadis. Wadkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Udkhulu, masuklah al-jannata ke surga. Bima sebab barang kuntum ta'malun, di mana kamu mengamalkan. Delok saka ayat iki, masuk surga adalah sebab amal. Wadkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Masuklah ke surga sebab apa yang kau amalkan.
Delok niki para bapak dadi mlebu swarga iku sebab PA amal. Nggih. Paham to nggih? Mlebu swarga ku sebab PA amal. Iki cara syariat. Cara syariat, syariat iku lahir. Lahir. Wong ibadah syariat iku ibadah lahir. Wong ibadah syariat iku mesti mengharapkan imbalan. Iki syariat. Qala Abu Darda radhiyallahu. Ya Rasulullah dullani ala amalin yudkhiluni al jannah. Qala la tangkap. Abu Darda kumatur, ya Rasulullah, kula pengen tedahaken amal ingkang saged nglebokaken kula teng swarga. Kula pengen tedahaken amal sing saged nglebetaken kula teng swarga. Kanjeng Nabi dawuh la tangkap. Nek pengen mlebu swarga aja sok muring-muring. Nek pengen mlebu neraka muring-muringo. Wis biat semene taun sik muring-muring mbek sing wedok. Malah ngepelak barang kok. Nah, niki pitakon utawa penjaluk kula pengen duduaken amal sing saged mlebuaken kula teng swarga. Niki berarti mlebu swarga sebabe amal. Niki jenenge syariat. Syariat. Nur Bapak hadis e kanjeng Nabi sing duduno hakikat. Nggih. Nabi dawuh riwayat Bukhari enten, riwayat Muslim nggih enten. Saling biar dawuh la yudkhila ahadan amaluhu al jannah. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qala la wala ana illa ayyata hummadani Allahu bi fadlin wa rahmatin. Kanjeng Nabi dawuh tidak akan amal seseorang bisa memasukkannya ke surga. Tidak akan amal seseorang bisa memasukkannya ke surga. Sahabat takon, jenengan nggih mboten ya Rasul? La, la, wala ana. Tidak, aku pun tidak. Illa ayyata ghammadani Allah bifadlin wa rahmatin. Kecuali kalau aku diselimuti Allah dengan anugerah dan rahmatnya. Niki hakikat. Niki hakikat. Hakikat mlebu swarga ku bukan karena amal. Hakikat. Nek mau syariat, soal syariat. Hakikatnya masuk surga bukan karena amal, tapi apa? Fadl dan rahmatnya Allah. Iki nuduhno bahwa fadl lebih dulu daripada amal. Nggih. Mboten ku amal dhisik banjur oleh fadl, mboten. Nggih. Mboten ku amal dhisik banjur oleh fadl, mboten. Mboten ku amal dhisik banjur oleh ridho, mboten. Tapi cara hakikat ridho dulu, kemudian baru beramal. Nggih. Fadl dulu baru beramal. Nggih, metenteng lho, nggih. Pikirane metenteng lho. Krono fadle Gusti Allah, ya. Krono rahmate Gusti Allah, banjur Gusti Allah perintahkan ya Nabi dadi rasul. Nggih. Bama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
La krono Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah, banjur akhire umat iki bisa beriman. Umat iki masuk Islam. Umat iki amal ibadah sebab iman, Islam amal ibadah masuk surga. Wis aku takon dhisik endi amale mbek fadole. Men? Fadole dhisik. Nggih. Ora Bapak. Ora kok fadole kuwi sae ku diperko sampe amal mboten. Mergo wong iku beramal, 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 maka harus Allah memberi fadl. Tidak. Iki jenenge para bapak, ridane Allah ku ora tergantung dengan sebab, ngono lho. Ridane Gusti Allah ku ora tergantung sebab amale wong. Mboten. Ridane Allah mboten tergantung sebab amale wong. Fadole Gusti Allah mboten tergantung sebab amale tiyang. Sebab ridho mbek fadl lebih dulu daripada amal. Lebih dulu. Berko fadl mbek ridhone Allah, eksane Allah, irodai Gusti Allah, zaman azali kula sampean dereng enten nggih kula sampean dereng enten mun enten fadhole Allah mun enten ridane Allah mun enten ihsane Allah mun enten irodae Gusti Allah mun enten akhire Gusti Allah gawe makhluk terus kula sampean wujud. Mergo kula sampean kabeh oleh ridane Allah, kula sampean kabeh diparingi iman, diparingi Islam, diparingi amal ibadah krono ridane Allah. Semono go maksiat nggih. Mergo wong iku wis ditentokno ning zaman azali oleh suhtune Allah. Suhtu itu hudub nggih. Hudub iku bentu. Wis ditentokno ning kono, ditentokno mergo panjen wong iki besok dibendoni Allah, banjur wong iki digawe mbek Gusti Allah, dijak salat gak gelem. Dijak ngaji gak gelem. Dijak jamaah apa maneh, wong iman wae gak gelem. No. Senengane otok-otok. Apa? Ya. Iku berarti maksiate wong ini adalah karena suhtunya Allah. Nggih. Dadi ridane Allah lebih dulu daripada amal ibadah hamba. Suhtunya Allah lebih dulu daripada maksiatnya hamba. Nggih. Mulane donga sampean, donga kula sampean nek donga waj'alna minal ladzina sabaqat lahumul husna wa ziyada. Jadikanlah kami ya Allah termasuk orang-orang yang sudah ditentukan. Sudah ditentukan di zaman azali termasuk orang yang beramal kemudian masuk surga. Para bapak nek panjenengan gak ditentokno wis talah. Nggih. Duwe mersi 10. Duwe pabrik 20. Nggih. Wis ekonomi bisa menguasai Indonesia. Kenikmatan sakmono dikongkong eling Allah agak iso. Nah. Ini para bapak, tengeliku mau dungani musonef, Gusti, ridho jenengan boten mungkin. Iku didalui dengan ilat, didalui dengan sebab. Ingkang saking panjenengan, nopo malih saking kulo. Napa male saking kula.
Nah, para bapak, niku jenenge ilat, niku jenenge sebab. Mulane kula jenengan kok saiki kok duwe iman, kok gelem Islam, gelem ibadah. Iku supaya syukur sing sak kata-katae. Wajib bersyukur pada Allah. Insyaallah siji kula sampean kabeh ku ora didadekno kecewa. Kecewa niku nggih mboten njaluk, kula sampean ben nggih mboten njaluk. Nggih, mboten njaluk. Kecewa lanang wedok ya padha-padha sahwat. Bareng wis kumpul-kumpul si kecewa terus ngendhog, ngendhog ya anake ya kecewa. Ben ora tau njaluk ya Allah Gusti jadikan aku kecewa. Nggih mboten ate. Nggih. Semantunuki kuanjengan saat durungi dadi. Gimboten ate njaluk jadikan aku jadi manusia Gusti. Mboten ate. Nggih. Masyaallah. Kok untung gak dadi babi. Lha iki kudu syukur sing akeh. Syukur. Apa malih ya Allah jijik kok gak didadekno cacing. Tapi cacing nanti dia mancing di arah-arah. Jadi manusia seperti ini laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh aku menjadikan manusia adalah dalam bentuk yang paling bagus. Bentuk paling bagus. Ini gak ngandel bu. Bentuk paling bagus sama jajar sampai kebu. Gajah layu nganti. Ya kebo wedok. Jejero, ayu nganti. Gajah, jejero ambek babi. Ayu nganti. Masya Allah, krono manungsa digawe asane takwim, bentuk yang baik supaya dijaga. Aurate tutupono. Tutupono. Ini babi mudah gak apa-apa. Lekos lagi manusia akeh sing pingin setengah mudah. Itu berarti setengah babi. Lalu digawe asane takwim ya Allah. Gunungnya diketoknya separuh. Masya Allah. Sikile yang ngono. Nutupi sing iku tok. Ya Allah. Itu berarti setengah babi. Setengah babi. Mun digawe asane takwim kudu disyukuri. Disyukuri cara nyukuri piye? Mengikuti perintah Allah. Ikuti perintah Gusti Allah disyukuri. Nah, Bapak. Lu digawe rupa manungsa yang seperti ini. Nggih. Bentuknya paling bagus ditambahi pisan akal. Liyane mboten mboten gadah akal. Nah, niki kudu disyukuri dituambah maneh wis dadi manungsa atik diparingi iman. Banyu diparingi Islam. Iki jenenge ridane Allah. Jenenge fadole Allah. Nah, saat terus krono iki terus ngelakoni ibadah, kemudian oleh Allah diberi masuk surga. Wajalna minal ladina sabakot lahumul husna waziyadah. Jadikanlah kami termasuk orang-orang yang ditetapkan masuk surga dan ziyadah melihat kamu. Ziyadahku mandang Allah besok. Sak niki baiklan para bapak kula sampean kangilan melebu tarikah. Nggih. Kuangilan poso. Kuangilan istiqomah sholat
tangelan nopo sedenge melepaskan sifat-sifat yang jahat, sifat yang tercela dari hati. Kuangelan ngisi hati dengan sifat-sifat yang terpuji. Kuangel, Pak. Pengin ningali Gusti Allah ning donya niku sulit. Wis mlebu thariqah wis 20 taun tetep gak iso ndelok Gusti Allah. Apane mata hatinya? Kenapa tertutup dengan hawa nafsu? Kok tertutup to yai? Wong dikandani wong nek pengin padhang atine ki uzlah. Uzlah ku dhewe. Klompon dhewe ya Gusti, mbek sapa kalih pacar. Halah. Nomor loro aja ngomong nek ora penting. Jenenge sumtu. Wetenge kudu luwe. Nek ora kepaksa aja mangan. Masyaallah. Wae dipanggah ping 5 wae mana. Luwe isu wis telo goreng keju. Ambek kopi di Samsu. Lalu jam 10 mulai sego pecel. Engko jam 2 maneh rawon. Engko sore sego tumpang. Parisa undangan tahlil. Lho, warek terus nggih. Banjur sing nomor 4 ku asharu melek bengi. Melek bengi. Niku sampean melek bengi ku pendak malam Selasa tok. Melek bengi. Loh iki kang ngembersi ati, mata hati mulane angel. Nggih. Panjenengan ki kok masodoriko langsung wusul Allah musyadah ningali Allah dengan mata hati. Angel. Angel. Datus pundi yai untung iso merubah sikap. Nggih. Wis untung merubah sikap. Biyane muwedit saiki loman. Nggih. Biyane muring-muringan saiki sabar. Nggih, biyane riak, riak iku amal pamer karena pengen diperhatikan masyarakat. Saiki ikhlas hanya ingin diperhatikan Allah tau mboten. Estu biyen niku rakus saiki beriman. Mboten po. Oh niku mawon si angel lho. Kok pengen muka syafa. Ya angel Bapak. Nah niki kula njenengan ngerteni dawuhe musonef niku wau. Ridho jenenganku maha bersih daripada bergantung kepada ilat. Ilat ku apa? Yo amale awake dhewe iki jenenge ilat. Nah, kok ngeten Pak Yai tiyang ceramah? Para ibu lan para bapak, kita ngaos pada malam ini. Kita sampun beramal wau khususia. Lakoni sholat jamaah kemudian wiridan. Mugo-mugo oleh ridhani Allah. Rangotan oleh ridhani Allah. Niki nek cara syariat sebab amal niki Gusti Allah dadi ridho. Nggih, niki arti syariat. Arti hakikat mugo-mugo amal kula sampeyan kabeh dalu niki iki nggih disebabkan oleh ridhane zaman dulu. Oleh ridhane Allah zaman dulu. Nggih. Dadi nek cara hakikat ridhane dhisik baru amal. Cara syariat amale dhisik baru ridhane Allah. Iku jenenge ridhane Allah tergantung ilat, tergantung sebab.
bukan ini. Niki bengane ngendikan hakikat. Mboten ngendikan syariat. Nah, para bapak lajeng pengen kok sugih Gusti, sugih dengan sebab zat jenengan. Nggih. Para bapak, Allah iku wujud sebab zate Allah. Allah iku kuwasa sebab zate Allah. Allah iku bijaksana karena zate Allah. Allah iku sugih karena zate Allah. Tegese zate Allah ku dia sendiri, ngoten lho, Pak. Nggih. Dia sendiri. Nek kula sampean kabeh ku sugih rak mergo nggih nyambut gawe. Sebabe liyane awake dhewe. Awake dhewe ku wujud dadi ana, bukan sebab awake dhewe, sebab diwujudne Gusti Allah. Iku jenenge biwairi, mboten birati. Nek Allah ku ana dhewe, iku jenenge birati. Nggih. Allah iku pinter krana dadi dhewe, iku pinter-pinter dhewe. Ora diwehi mboten. Wajenengan pinter mergo diparingi Allah. Wajenengan wujud krono didadekno Allah. Wajenengan sugih krono diparingi Allah. Iku jenenge sugih biwairi. Nggih. Mboten sugih birati. Gusaku sugih sebab zate Allah dhewe. Sugih gusaku ora kok krono saking kula. Ngoten. Gusti Allah sugih saking Allah dhewe niki mboten napa malih Allah sugih saking kula tambah mboten. Para bapak munajat itu tujuane siji, njaluk ridane Allah. Nggih. Nomor loro njaluk diwelasi Allah. Nomor telu njaluk diberi kemurahan Allah. Yalah, dosa-dosa titik-titik duwe murah ya Allah. Duwe kemurahan mana ya masa amal-amal titik. Cara wong syariat duwe swarga, serajan amale sik titik. Serajan tu amale sik titik diberi ambek Gusti Allah, atine bisa nyawang Allah. Niki musamaha, kemurahan. Nggih. Nggih, nek cara wong dodol ya diskon. Kemurahan. Lha banjur napa malih tajawus iku disepuro mbek Gusti Allah amale sing kelebon ilat. Lah iki ilat niku sane sebab kaya sing dhisik. Ilat sing niki tegese penyakit. Yun ngapunten Gusti, nek amal kula kenging penyakit. Mergo amal iku nek kenging penyakit, amal mboten diterima, nggih. Para bapak semanten ugi, nggih. Wong dodol wedhus, wedhuse penyakiten, diterima? Wong dodol sapi, sapine penyakiten, diterima? Mboten. Nggih. Apa sing penyakiten ku ora bakal diterima. Para bapak semono ku amal ku nek penyakitan nggih mboten saged diterima. Saniki kula aturaken dengan nggih penyakit-penyakit sing gedhe-gedhe, sing pokok-pokok. Penyakit-penyakit sing pokok-pokok. Niki hadis sing panjang. Hadis niki diriwayatkan kali Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak niku saking tiang jaler asmine Khalid bin Ma'dan. Khalid bin Ma'dan. Khalid bin Ma'dan niku ketemu kalian Mu'adz bin Jabal. Matur dateng Mu'adz bin Jabal. Kula pengen ceritani hadis ingkang pengen pireng langsung saking Kanjeng Nabi. Jaluk diceritani hadis sing langsung didengar dari
Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bareng Khalid bin Ma'dan niki matur ngeten dateng Mu'ad, Mu'ad niku mulang manis. Nggih. Dinteni ambek Khalid. Sampai Khalid iku menduga Mu'ad gak iso meneng saka nangis. Saking nangis dangu misek-misek niku dangu. Akhirnya pun Mu'ad niku saged kendel saking nangis. Terus dawuh ngeten. Wa sauqa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila liqa'i. Mu'ad bin Jabal niku kekasih Kanjeng Nabi. Kekasih. Sampai Kanjeng Nabi niku nate wasiat sing khusus untuk Mu'ad. Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal niku nate diperintahkan Kanjeng Nabi berdakwah teng Yaman. Mu'ad bin Jabal. Sampai Mu'ad bin Jabal niku nalika Kanjeng Nabi seto Mu'ad mboten sumerep. Berko teng Yaman. Atine gak penak, atine gak penak, terus buka Quran. Buka Quran, lah kok nangno Kanjeng Nabi situ. Nggih. Para bapak akhire pun terus mlaku Mu'ad. Kapan takon ada kabar apa di Madinah? Ndak dengar apa-apa. Ada kabar apa di Madinah? Kanjeng Nabi sedo pelek semaput. Jadi sedane Kanjeng Nabi Mu'ad mboten sumerep wong teng Yaman. Yaman ku waduh. Lah mulane bareng sing jenenge Khalid niku njaluk hadis yang langsung didengar saking Kanjeng Nabi, langsung eling Kanjeng Nabi, eling rindu datang Kanjeng Nabi kepingin ketemu. Padahal mun sedo Kanjeng Nabi. Mulane kok sampai nangis. Terus Mu'ad dawuh ngeten. Aku mireng saka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh maring ingsun. Mu'ad, temenan ingsun arep nyeritani hadis maring sliramu. Nek pancen sliramu gelem jogo hadis iki bakale manfaati awakmu nalikane sowan Gusti Allah. Nek kapane awakmu menyanyiakan hadis iki ora mbok jogo, ora mbok perhatekno lan ora mbok lakoni, bakale hujahmu pedot di hadapan Allah. Hujahmu itu gak duwe alasan apa-apa di depan Allah. Yaumal kiamah, besok dino kiamat. Ya Mu'ad, Mu'ad. Sak temene Allah tabaraka wa ta'ala iku ndadekno malaikat pitu. Sak durunge Gusti Allah gawe langit pitu. Sak durunge Allah gawe bumi sak pitu. Iku Allah wis gawe malaikat pitu. Sing malaikat iku besok bakale diperintah Allah menjaga langit-langit sing ana pitu iku. Banjur bareng Gusti wis nyeleh malaikat pitu ana sing manggon langit pertama, manggon langit kedua, manggon langit ketiga sampai langit ketujuh. Iku besok ku bakale ana malaikat hafadzah. Malaikat hafadzah niki po bapak malaikat sing njogo amal kula sampeyan. Nggih.
Senyateti sisih tengen jenenge Rokib. Senyateti sisih kewo jenenge Atib. Amal-amal iku dijogo kare malaikat hafadoh, iku besok bakal diantarno sowan Gusti Allah. Singantarno sanes Rokib kare Atib, sanes malaikat hafadoh niki. Nalika nggawa amale kawula nggih. Mulai dari pagi sampai sore. Sing amal iku duweni cahaya padhang koyok cahayane srengenge. Bareng wis munggah malaikat hafadhah sampai tekan langit dunya, langit sing pertama memuji-muji ya. Dan menganggap bahwa amal ini sangat baik. Nenggune malaikat sing nunggu langit sing pertama. Wah, malaikat penjaga niki sae amal iki. Sae sampe amal iku metu cahayane. Terus malaikat sing jaga langit pertama kondo perintah ning malaikat hafadhah. Amal iku antemno ning wajahe sing duwe. Antemno ning wajahe sing duwe. Sebab aku iki malaikat sing dipasarae Allah ora oleh nampa amale wong sing gawene ngrasani. Rungokno. Ora dipawengke amale wong sing tukang ngrasani lolos ngliwati aku, ndak boleh. Mulane Kanjeng Nabi dawuh al-riba nggih tuzilul amal soleh. Riba ngrasane ku bisa menghilangkan amal soleh. Iki jenenge ilat. Riba ku jenenge ilat, iki jenenge penyakit. Nek ilat sing dhisik kula terangno wau artine sebab, artine alasan. Kalau penyakit wal akhwal al madkhulati adalah kondisi jiwa yang kemasukan ilat, kemasukan penyakit. Akhwal niku napa, Pak? Wis, ni amal iku penggaweane jasmani, penggaweane ati. Penggaweane jasmani ku yo ngaji, yo salat, yo jamaah, yo zakat, yo poso, ku jenenge amal. Penggaweane ati apa? Ikhlas. Penggaweane ati apa? Neriman. Penggaweane ati apa? Sabar. Iki jeneng penggaweane ati. Tiga teng penggaweane ati ku sik kena penyakit nggih. Kena penyakit. Kula bapak mulane niku njaluk ngapura. Mbok menawa amal kula kena penyakit, mbok menawa ahwal kula kenging penyakit, Gusti, kula nyuwun ngapunten. Iki contone sing gak di ngapura niki para bapak, sing diterangno Nabi niki. Contone sing gak di ngapura. Amale bagus, punya sinar seperti sinar matahari. Oleh malaikat hafadhah dipuji-puji, dianggap ini sebagai amal yang sangat banyak. Seri ini malaikat sing jaga langit pertama antemno raine sing diamal iki. Sebab aku tidak boleh ya, menerima amalnya orang-orang yang ghibah ngerasani. Kalau bapak pada ngerasani itu gurih loh teman-teman. Gurih. Dikokon dikir ambek ngerasani enak pun di. Nah ini. Biar kok terang nomoku ngerasani itu. Lambini dipeleti madu ambek iblis. Peleti madu. Allah perintah aku
agar tidak membiarkan amalnya orang-orang yang ngerasani menggunjing masyarakat melewati aku. Kanjeng Nabi tersendosno Mu'ad bajur mulai kekhafan doh iku nggawa amal soleh amale kawula metu nure bajur malaikat itu memuji-muji malaikat itu menganggap bahwa itu banyak sampai kepada langit yang kedua. Setelah sampai langit yang kedua, malaikat sing dipasrai langit tombelu. Berhenti, berhenti, berhenti. Amalnya orang walangno ning wajahe sing dhewe. Walangno antemno. Sebab apa? Sebab wong sing diamal iki duwe tujuan dunya. Nalika amal kuwi tujuane tujuan dunya. Nggih. Para bapak, contone piye ngebleng ning Said Sulaiman. Pak, sampeyan mung pinten dinten mun sesasi teng mriki. Tujuane pinten dinten sampai 41 hari. Sampeyan kok ngebleng tujuane apa? Nyambut gawe sik penak ngono lho. Lah iki oleh ibadah tujuan dunia. Nek dirinci para bapak, awakmu kok suwegep mulang ku apa? Gaji. Awakmu kok ceramah prana-prana podium ning ndi mesti awakmu ngadeg di atas podium. Apa kok sampe duwe kesel ora duwe kesel ceramah amplope. Ya male bengku krono tujuan dunya. Kulo sampean biyen menku aturi pilih kulo nate nyuwun peso Yai Jalil. Saiki wis susum. Mulan digaji wis susum. Bar ceramah diamplope wis susum. Niki dos pundi? Nggih, kulo mboten matur napa-napa teko rono tok. Yai isarae sing penting atine ditoto aja tujuan kuwi mulango tujuane lillahi taala. Nek dakwah nek rono-rono tujuane lillahi taala dene mulai diamplopi tanpa nono rezeki dari Allah. Tapi aja diitung, aja diitung. Nek diitung, lah iya, aku dakwah iku perjalanan 6 jam. Sangune kok terima 200.000. Gak sumbut. Lah iki berarti tujuane sangu. Lanjut nomor loro dawuh yai, kula mboten teh leren. Mubeng mboten teh leren. Dawuh ngeten Yai Jamal, nek sampean ning pondok ngedep dampar, banjur terus kitab diteleh dampar, mboten usah celuk-celuk santri mun moro yai teng pondok. Tapi nek wong daerah mboten purun moro, mboten po nerungokno, nek mboten wong sing dadi pilihane. Nggih ngoten, Pak. Sing dadi pilihane. Sampe nek muludan niku nyeluk pembicara milih napa ngger wong. Milih. Nek mboten pilihane mboten purung-purungokno yai. Ayo sing nomor telu Yai Jamal dalem. Nek wong daerah sampe gak salat yai, iku sing salah sapa? Jadi intinya tetap kudu berangkat, mulang sekolah kudu berangkat, dakwah kudu berangkat niate sing lillahi taala. Dene mari ngono kok dijak ramah tamah, barah tamah diwira kok cisamsu. Bar ngono sik diamplopi kreset istilah gusali salaman ana lemehe. Yaiku
rizqun minal minallah. Nah, para bapak, niku dawe malaikat sing langit sing ber, sing kedua. Dawe iki amal ngono wae wong sing nalikane beramal tujuane dunya. Kaya Nabi terus dawuh maneh, nggih. Banjur terus sing nomor telu, nomor telu. Banjur munggah maneh malaikat hafandoh. Womo amale kawula. Mus amaliku duweni sinar sing padhang jinglang. Amal apa? Amal sedekah. Amal salat. Amal poso. Sampai malaikat hafandoh iku ajib, ajib iku gumun. Heran bareng wis ngliwati langit arep munggah langit sing nomor telu malaikat sing njaga langit nomor telu muni berhenti berhenti jangan bawa ama itu meliwati aku nggih pukulkan kepada yang punya karena orang punya amal ini adalah orang yang sombong. Masya Allah, sumbungku piye sumbung, takabur. Takaburku batoruhat bangun tunas. Menolak kebenaran, menganggap remeh pada orang lain. Allah perintah aku, jangan sampai ada orang yang takabur, amalnya melewati aku. Nomor teluh. Nabi dawuh maneh Mu'ad banjo ana maneh malaikat hafandoh sing gawa amale kawula. Masya Allah, padang kaya padange kawakit anduri bintang sing mencorong. Amal ku duwe swara, swara grenggeng grenggeng gemrenggeng saking hibate amal. Koyok suarane tawon gunung-gunung. Amal tasbih, amal sholat, amal poso, amal haji, amal umroh. Wah, Masya Allah. Amal sing bagus-bagus, ya haji, ya umroh. Sampai banjur ngliwati langit sing nomor telu, banjur tekan langit sing nomor papat. Malaikat sing dipasai longin papat dawuh. Mandek, mandek. Amalku sawat noneng raine sing duwe. Sebab apa wong sing diamaliku ujub. Ujub. Ujubku merasa bahwa dirinya lebih baik daripada yang lain. Pendapatnya lebih baik daripada pendapat yang lain. Ilmunya lebih alim daripada yang lain. Oh, tingkah lakune luwih apik katimbang yang lain. Ki para bapak, Masya Allah, ujub. Bangku kapane ujub, para bapak, amale ilang. Nggih. Coba. Kadang wong iku jamaahe sregep. Terus ana tanggane ku arang-arang jamaah. Kadang jamaah, kadang ora. Kadang jamaah, kadang ora. Terus rumangsa yumunine kaya api. Alhamdulillah jamaahku iso lengkap, ora kaya iko. Saman titeni ora protol jamaah sampean. Nggih. Saman titeni. Ati ujub merasa lebih baik daripada yang lain. Nanti amal bagus itu prodol, titik-titik. Prodol. Terus sisi jamaahe karep ping papat. Suwe-suwe karep ping telu. Oh, para bapak, sebab wonge ujub. Allah perintah aku.
jangan sampai ada orang yang ujub punya amal, amalnya melewati aku. Terus kan Nabi dawuh Mu'ad, banjur ana malaikat hafamdoh, gua amale kawula. Amale bagus. Sampai ngliwati langit kaping 4, banjur arep munggah langit kaping 5. Wamaku diring kaya kemanten baru. Nggih. Sing dipuacai. Terus malaikat sing dipasai langit sing nomor 5. Dawuh, berhenti, berhenti. Amal iku balang nang raine sing duwe. Sebab apa? Wong iku gawene hasud. Gawene hasud, drengki, iri, serai. Hati-hati sing bakul. Padane bakul tempe sok hasud, bakul tempe liyane. Bakul tahu sok hasud, bakul tahu liyane. Warung kopi sok hasud, warung kopi li. Sok kiai sing duwe pondok hasud ning kiai liyane. Ngamale bagus kaya ngene, gembrengkeng biring kaya manten anyar. Walekno, wantemno, sebule wong iku gawene hasud. Amal nopo mawon, ya amal golek ilmu, amale mulang dan lain-lain. Anjur kanya Nabi dawuh maneh Mu'ad, ana malaikat hafandha nggawa amale kawula. Ana sinare kaya sinare srengenge. Amal apa? Salat, zakat, haji, umroh, poso, perang sabilillah. Ya, bukan main. Banjur langit pertama lolos, kedua lolos, ketiga lolos, keempat lolos, kelima lolos, akan naik ke langit yang keenam. Mereka sinti pasai ini, berhenti, berhenti. Lemparkan amal ini ke wajahnya. Kenapa? Wong iki orang duwi welas ning menungso liyane. Masya Allah. Orang diwelas. Padahal dawuh kanjeng Nabi, la yarhamullah ma la yarhamu. Hadis lain, man la yarham la yurham. Wong sing ora duwe sifat welas ora bakal diwelasi. Saiki kok kata wong sing gak welas ning rakyate, gak welas ning bawahane, ora welas ning fakir miskin, ora welas ning pedagang kaki lima, ora welas. Ya Allah, duit dikerakup dhewe. Masya Allah. Wis wamale apik kaya apa bakal ditolak krana ora duwe welas. Ana ibu bapak nggih. Ana wong alim fikih. Pendhe wong sing alim ku nek takoni masalah fikih nglontok. Lah kok takon masalah apa? Takon masalah ketek-ketek dijawab nggih. Masalah iler-iler dijawab. Pendhe masalah apa keringet-keringet masalah apa dijawab para bapak. Sampai piyambe berpendapat nek ana wong amin nggawa gitar, nguwai dhuwit iku haram cara fikih. Apa nek ning prapatan-prapatan nggo gitar greng-greng, nguwai dhuwit cara fikih haram. Terus yang niku takon ning Mbah Yai Jalil, ngoten niku dus pundi yai, weh ana wae. Lain, weh ana wae, weh ana wae. Kok diwae to yai wong kaya ngoten sapa ngerti nek dhewe wali. Ngoten ati-ati. Apa welas? Mungkin jenengan seeling kulo nasno dawuh Nabi
Dakhalatil mar'atu al jannata fi kalbin. Ana wong wedok mlebu swarga gara-gara anjing. Sopo? Begenggek. Begenggek. Begenggek kedusane kaya apa? Tau welas pisan ana anjing haus, ana anjing lapar sampai gegere mblengkuk. Diombene wedok iku krana welas. Langsung sadar, bertobat. Nggih, akhire pun terus mati husnul khotimah. Welas. Ana dakhalatil mar'atu an-nar fi hiratin. Ana wedok mlebu neraka gara-gara kucing. Kucing niku nggih disenengi ambek wong wedok niku. Seneng tapi gak welas. Nggih. Ana, Pak. Wong seneng gak welas niku enten. Enten bojo lanang teng bojo wedok suweneng. Apa? Mergo nek dikongkon et adang masakane enak, adange yo pas, nggih. Kapan bengi-bengi dijaluki yo gelem, nggih. Seneng tapi gak welas. Gak welase piye? Gak gelem ganjani. Gak welase piye? Salah titik dikeplak. Enten mboten? Seneng tapi gak welas. Niki nggih wonten seneng kali kucing tapi gak welas. Saking senenge ditinggal lunga dikurungi kuwatir ilang. Tapi kurungane ora duwe omben-omben, ora duwe pakan-pakanan. Kesuwene lunga mulih akhire kucing mati. Lu sebab niku lho Bu, Pak, akhire wong iku ilang kesadarane. Banjur akhirnya terus pundi nggih lakune tambah elek tambah elek tambah elek mati suul khotimah. Dadi sing nomor ning iku mergo wong ora diwelas nggih ora diwelas. Dadi ana kawulane Gusti Allah sing kenek dilai ora welas. Kadhe Gusti Allah sing kenek sakit ya ora welas. Wis ora nyumbang, ora bantu, malah ngelok-ngelokno syukur. Nggih. Iki para bapak. Biyen tak kongkon gak gelem, ora gak gelem kualat mbek aku. Masyaallah. Terus malaikat nggih, sing wonten langit nomor 6, saene namanya malaikat rahmah. Malaikat rahmah. Aku dipasai Gusti Allah, jangan sampai ada amalnya orang yang tidak punya rahmat melewati aku. Terus banjur kanjeng Nabi dawuh Mu'ad, banjur ana malaikat hafandoh. Gowo amale kawula poso, salat, nafkah, perang, wirai, masyaallah. Duweni swara gembrenggeng kaya gembrenge ketawon. Ana sinare padang kaya sinare matahari. Diderekno ambek 3000 malaikat sing ngeterno. Nggih. Para bapak, 3000 malaikat ngetutno. 3000 malaikat. Banjur bareng wis arep munggah ning langit sing nomor 7. Mereka sing diwakili Joko, nggih, sing dipasrahi Joko, mandek-mandek antemno amal maring sing duwe. Antemno kabeh gawotane. Sebab apa wong sing diamal iki? Nalika beramal orang ngarepno aku. Nalikane beramal orang ngarepno aku. Nah, wong amalku enten to Pak, sing karepe iku ben bahagia ning donya. Ana wong amal iku ben bahagia ning akhirat. Ben slamet saka neraka, ben oleh widodari.
Iki berarti amal bukan keinginannya kepada Allah. Iku amale wong iku ora krana aku. Nggih. Dawuh Gusti Allah. Fa inni ajabu an rabbi kula amalin lam yurid bihi wajha rabbi. Innahu innama arada bi amili ghairallah. Innahu arada bi rif'atan indal fuqaha. Mergo dheweke duwe amal iku ben duweni derajat luhur di kalangan orang ahli fikih. Dheweke biar disebut-sebut di kalangan ulama. Biar menjadi orang yang terkenal di seluruh kota. Tujuane, Pak. Jadi pengen dheweke iku terkenal di kalangan fuqaha. Pengen disebut-sebut di kalangan ulama. Pengen terkenal di kalangan fuqaha. Mulane amalku aja sampe ngliwati. Ngliwati langit yang ketujuh. Terus bapak akhirnya dibalekno. Jadi oleh amal ora krana Allah. Niku jenenge penyakit. Bayi sing terakhir, iki berarti nomor 8. Mulekat hafadu mugah nggo amale kawula. Amal salat, amal zakat, amal poso, amal haji, amal umroh, amal budi pekerti yang baik, amal meneng, amal zikrullah. Diring mulekat. Berbapak langit pertama lolos, kedua lolos, ketiga lolos, sampai langit ketujuh lolos. Kemudian akhirnya Allah dawuh, malaikat hafadho, kamu hanya menjaga amal, tapi aku yang berhak menerima. Kamu hanya menjaga, aku yang berhak menerima. Kamu hanya mengantarkan amal, tapi aku mengkoreksi amalnya hambaku. Amale hambaku iki naliko amal iku ora ngersakno aku, dheweke iku tujuane liyane aku. Mulane laknatku akan menimpa dia. Masyaallah. Malaikat banjur muni laknatullah alaik. Baratun Mu'ad niku terus nangis. Mu'ad niku bengok-bengok. Ya Rasulullah matur, nek panjenengan Rasulillah, kula niku namung Mu'ad. Nek dengan Rasulillah niku mampu mencegah penyakit-penyakit amal sing kados ngoten jenengan mampu ya Rasul, saya ini hanya Mu'ad. Lajeng kuwi kados pundi ya Rasul, fa kaifa li binajat wal khalas, supaya kula slamet, kula saged lolos dos pundi ya Rasul. Qala iktadi bi wa in kana fi amalika naqsun ya Mu'ad hafid ala lisanika minal waqiati fi ikhwatika. Wasiatika Nabi luru cekeli. Dadi Mu'ad iki matur nek jengan Rasul, kula niki namung Mu'ad. Jengan orang agung, kula niku rakyat biasa ya Rasul. Terus mundi sagete kula niki slamet. Sagete kula niki saged lulus. Kaya Nabi dawuh, sing penting nderekno aku. Ikutilah aku. Walaupun amalmu sedikit. Walaupun amalmu sedikit. Iktadi.
Mane Gusti Allah dawuh, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wis to Mu'ad, aku iku ikutono. Ikutono ku dhewe sing tak lakoni lakonono. Nggih kongkon pas nggih mboten saged. Sagete namung mirip-mirip. Kanjeng Nabi seneng menyampaikan ilmu tiruan. Kanjeng Nabi seneng golek ilmu tiruan. Kanjeng Nabi welas fakir miskin tiruan. Kanjeng Nabi welas anak yatim tiruan. Nggih, Kanjeng Nabi seneng jamaah tiruan. Ik tadi bi ikutono aku walaupun amalmu sedikit. Nek dikongkon podo mesti mboten saged. Sing penting saged mirip-mirip. Iji nomor loro lesanmu jogon aja sok ngelokno kanca. Lesanmu jogon aja sok ngelokno kanca. Bapak Ibu lan para bapak, niki hadis sing panjang niki kula nyontokaken amal-amal yang terkena ilat, tegese terkena penyakit. Jadi ilat ku ana sing artine sebab, ana ilat iku sing artine penyakit. Mugi-mugi kita sedaya mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pikantuk ridane Allah, mugi-mugi pikantuk anugerahe Allah, mugi-mugi diselamatkan dari semua penyakit amal. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minar fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi falatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inna hajati ilaihi wala tunsilihi ya rabbal alamin.
Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi falatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.